Monggo Pak De. Sumirat kuning suminer sornya wanci sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budheku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet pajalan harapan baru mlaku alon-alon Mas Denny. Halo teman-teman YouTuber. Kuranging mesin yen buat rap aku hak lali to. Ing pundakmu aku senden atis titis rasane tias ing sadelan-delan kowe mengelus-elus rambutku melu lali aku Raden kumitir ana kosate mawon kula kowe angete rasa tresnamu kaya alaka ngerti atiku aku kowe lak ya delok wong akeh kok ya lali apa mergo aku wis tuwek ngene ya ya apa-apa pancen ya tuwek Mbah. Monggo Pak Doyo menawi ngersane beksa. Oh, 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 oh. Sumiratku ning suminar Suryawanti sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budhaku karo kowe menyang Banyuwangi pundakmu aku senden ate pite rasanen tiang ing sadalan-dalan kowe mung alus-alus rambutku bulan kowe angete rasa tresnamu saya krasa kok raras pipiku pancen yo wis tuwek gek dhewe iki enek sesasi lho ra tanggapan aku yo sepisan iki kok